Di kalau terangno gitu terus napa? Riyen dawuh Sayyid Umar, Sayyid Umar ku kakake Sayyid Abi Bakar Sato. Ya, Abi Bakar Sato gak ada dulur telu sing terkenal. Umar, Utsman, Abi Bakar Sato. Sinten? Umar, Utsman, Abi Bakar Sato. Tapi sing masyhur Abi Bakar Sato sing arange Anatul Thalibin. Tapi paling keramat murid-muridé Sayyid Umar. Kok Sayyid Umar niku gurune Mbah Mat Su'aib, gurune Mbah Mun. Terus Mbah Mun gak ada ibu namanya Nyai Mahmudah iku binti Ahmad bin Su'aib. Nggih, binti Ahmad niku ngajine teng Sayyid Umar. Nah, di antaranya beliau mensyaratkan ngaji kudu diapalno. Yani senajan to qadrun yasirun, kadar yang kecil sekali kita maca dibaleni tiap hari. Paling enggak kan pikiran kula jenengan terdikte oleh apa yang didhawuhna ulama-ulama dhisik. Iku pentinge. Pemene kados kula paham, malah terdikte banget. Muga eling terus. Mergo Mu'tazilah iku ya apik asline. Cuma rapati paham. Lah kowe paham tapi ra tau apik. Lha iku angel. Misale ngeten contoh paling gampang. Mu'tazilah ku apike ngeten. Mereka itu gak ridho nak Allah iku sembarangan. Eling-eling. Mereka itu gak ridho nak Allah iku sembarangan. Akhirnya cara berpikir mereka karena Allah itu gak boleh sembarangan, Allah itu harus tertib, harus baik. Seorang lagi, Allah itu harus tertib, harus baik. Akhirnya mereka berpikir, yajibu alaihi fi'lus sholahi, Allah harus melakukan kebaikan. Nah yang mulai kriminal ini kata harus, cara ahli sunnah wal jamaah. Kalau Allah diharuskan berarti ada kekuatan besar di atas Allah yang mengatur Allah. Nah, ini mulai masalah cara ahli sunnah. Paham ya? Tapi Mu'tazilah mbok salahno teman-teman yo ora iso. Kepingine muji pangeran. Muji pangeran Allah gak mungkin sembarangan. Berarti piye? Yajibu alaihi fi'lus shalah. Allah wajib melakukan kebaikan. Tapi kalimat wajib ini mulai kriminal. Bagaimana mungkin Allah yang terbebas dari kekuatan apapun dan tidak boleh diintervensi siapapun kemudian diwajib-wajibkan. Nah, lalu kekuatan besar itu apa? Kan tidak ada di atas Allah. Akhirnya ahli sunnah terus gaya nazuman wa ma yaqul fi'lus sholahi wajaba alal ilahi qad asa al adaba. Nah, terus nak mriki istilah alaihi zurun. Kalau ada orang berpendapat bahwa fi'lus sholah itu wajib maka itu bohong. Ma alaihi wajibun. Allah tidak berkewajiban apapun. Lha iku nak mbok nadzam-nadzamno ngerti, ya ngerti cara berpikir Mu'tazilah, ya ngerti cara berpikir ahli sunnah wal jamaah. Mane dawuh Izzuddin bin Abdissalam dalam banyak hal Mu'tazilah itu tidak boleh dikritik. Ya seorang dalam banyak hal Mu'tazilah tidak boleh dikritik karena ada hal-hal yang dia ngomong seperti itu ya bela-belani pangeran, apa bela-belani pangeran. Tapi tentu kita tetap tidak sependapat. Ya tetap tidak sependapat. Tapi ya ngono pangeran kersane. Aku jeling betul pas ngaji Mbah Mun. Mu'tazilah iku asal ulama iku aja mbok gedhingi. Piye-piye ning jenenge ulama iku tetep innama yakhshawaha min ibadihil ulama. Artinya Mu'tazilah berpendapat ngono iku ya saking wedine pangeran. Mosok Allah misale kowe muni ngene. Allah iku ora wajib nglakoni kaapian. Maksudnya yo ben Allah sak karepe dhewe. Kan yo kesane iku Allah ndak punya sifat Asmaul Husna. Tapi ya kalau kamu katakan wajib itu kriminal tetap. Mergo jenenge wajib itu keharusan. Bagaimana mungkin Allah yang Tuhan ada kekuatan yang berani mengharuskan. Wae misalnya ngene contoh gampang kiai lah. Kowe ngomong ngene wae. Kiai itu selalu melakukan kebaikan. Apik. Tapi nek bangsa kiai ku kudu ngene. Bukan wis mulai ra sopan ngono bangsa kudu-kudu. Wong kelasé pengurus pondok utawa masyarakat kok muni kudu ngene. Bangsa kudu wani ngudokno orang di atasnya itu sudah mulai kriminal kan? Paham ya? Apalagi ngudokno majib-majibno Allah. Nah iku nek bayangno nek iku terus kowe apal terus, maksudnya apal terus tertanam. Nah kan luar biasa. Iku jenenge Said Umar iku kepingine wong ngono-ngono iku apal. Napa? Apal. Jadi ya mau alaihi zurun ma alaihi wajibu alam yaro ila mahul atfala wa shibha fahadhirin nihala. Iya kowe aja gedeng Mu'tazilah nemen-nemen ning bab-bab seperti itu. Saya punya sekian makalah tentang Mu'tazilah saking Jamul Jami' yang beberapa ahli sunnah itu setuju. Tapi setuju dengan makna tadi ngregani niate, napa? Ngregani niate. Senajan kita tetap tidak cocok tapi ngregani. Ya karena dalam bab itu Mu'tazilah kepinginnya mosok Allah kok sembarangan. Makanya darane terus yajibu alaihi fi'lus sholahi. Allah wajib melakukan semua kebaikan.
Ya niatnya kan apik. Tapi mereka enggak sadar kata wajib ini kriminal. Karena muni wajib artinya Allah diatur, Allah diharuskan, Allah dia pokoknya diberi aturan. Itu enggak sopan. Allah kok diberi aturan. Paham ya? Terus gue misalnya moco, ini kan pasanan kan 14 dino. Nak rapal banget aja. Ulama dhisik itu wacana pisan apal. Saiki setengah-tengah ping pindho rapal ping 3 14 dino ya padha rapal wis. Anggape niat adab apa? Ulama riyen wapalan. Nah iki ben di akhlak ora usah mbok saingi, no? Ora usah mbok saingi. Nek mbok saingi ora duwe akhlak. Akhlak dadi anggape goblok ku bagian dari tata krama, napa? Kenapa ora pinter? Gak penyaingi guru. Lah aku santri-santri Anwar sing goblok cerdas yo akeh. Jo pinter-pinter Gus, mari nyaingi guru gak sopan. Ya wis anggap ae goblok iku bagian dari apa kesopanan. Kok gak nyaingi apa? Sembo sak uni-uni pokoke ben di alasan oh. Ben kula terusno. Wa afdhalul khalqi alal itlaqi nabiyuna famil anisyikaki. Orang terbaik atau makhluk terbaik di dunia kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tinggalkan perdebatan. Nah, kenapa ada kalimat tinggalkan perdebatan? Imam Zamakhsyari iku darani Jibril afdalu min Muhammad. Ya napa? Jibril iku afdalu min Muhammad. Alasane Imam Zamakhsyari Allah itu ketika muji Jibril itu bisifatin yang tidak ada pada diri Nabi Muhammad. Itu cara berpikir sapa Imam Zamakhsyari. Tapi pendapat ini diabaikan semua ulama. Sehingga layuk tabar pendapat ini dianggap khilaf. Maksudnya tidak dianggap khilaf ulama. Dianggap gugur, napa? Itu jenis apa? Famil anisyikaki. Meskipun ada yang berpendapat Jibril afdal Muhammad itu dikesampingkan 100%. Pokoknya enggak ada yang pakai, napa? Enggak ada yang pakai. Sudah, itu dianggap selesai. Makanya wa afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna famil anisyikaki. Yen acara kula nu sederhana. Pemene kados kula penggaweane mulang, kula roh Mbah Mun mulang, kabeh ulama-ulama top umum. Ora mungkin Jibril luwih afdal dibanding Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piye Jibril wong sing nang menara gading. Dekne ning aras mimpin malaikat. Malaikat nurut-nurut, ora ana sing nduk biskop, ora ana sing nduk dangdut. Kan yo penak, maksudnya paham yo. Jajal kowe bayangno kowe mimpin pondok, wis mimpin pondok, mimpin sak-RT. Wis pusing, mimpin anak dhewe ora usah ngangel. Bosor gampangane ku Imam Zamakhsyari kok gak mikir enak dadi Jibril. Mimpin malaikat nurut kabeh. Dene karek tengok-tengok. Fatani ku il. Misalnya ana wong melarat karek ngutus makail. Kil ku lho kek dhuwit. Ngono bocah nganti melarat barno. Engko misalnya ana wong mati, kir mung karena kir takoki. Mosok aku ketuane kon apa? Takok. Kan yo penak apa? Bayangno dadi Kanjeng Nabi. Sing nurut kadang goblok, apa? Sing cerdas bantahan. Pusing enggak? Pusing. Lah saiki ngene, mimpin mbek pusing, mbek ra pusing ku afdol ndi? Afdol sing pusing. Ora pusing piye jajal Kanjeng Nabi mimpin wong cerdas-cerdas, kadang dadi munafik. Napa? Sing lugu-lugu, kadang klirunan, apa? Klirunan. Mangkel mimpin wong lugu mangkel. Mbok muangkel iku nurut. Mbok senengi kiyoblok. Angele ra karo wale. Tapi yo kadang guyon. Lha iki kisah nyata. Mbah Mun tau ngutus santri, ya iku beli tanah. Ini kisah nyata betul. Ya iku tuku tanah. Singkat cerita ngongkon santri lugu cah dalem. Cung tukokno matre. Santri iki cah dalem, makhluk matre ora tau krungu. Mungkin ya anake wong melarat terus mbae melarat terus pokoke melarat anake melarat terus dia melarat. Akhire teko ning ngarepe wong akeh ya, ning ngarepe catat tanah iki yo BPPN yo penyatatan. Teko apa go baterai. Apa cung iki? Baterai, Mas. Pertama bangun koyo duka. Sesuk guyu. Cung kowe tau krungu ning donya ana materai mboten. Jawe sate mboten ate, Mbak. Yo materai iku ngene iki terus dienggo ngene. Mboten ate, Mbak. Kula mboten ate dibas tanah. Tapi semangate nurut. Krungu materai langsung melayu tuku baterai. Jajal cara pangeran kira-kira ganjar ta ora? Mesti ganjar. Wong semangate melayu mara tuku. Baterai.
Kowe ora kula mondok, santri saiki kan maju-maju. Lah ngono mangkel napa? Sahabat riyen nggih kadang jenenge wong lugu-lugu napa? Lugu. Nabi yo kakuati kadang ana masyarakat diundang. Ya Bani Tamim rene-rene kok tak kei berita gembira. Ya rene, ayo sesuk mara ning nggonku metu ya aku tak kei hal yang menyenangkan apa? Wong desa-desa iku pikirane menyenangkan ya dhuwit. Bareng Nabi mau ngijazah itu. Iku ngamuk ya Muhammad idza fasartana fa'atina. Berita gembira kok. Kan Nabi pertama kudu ngamuk tapi saya aduh. Karena kau ngawam ini jadi menggembirakan ya duwe. Lho iku ora kudu wong awam kowe yo ngono. Aduh. Amit-amit tenan. Lah iya, sama Sari ku keliru. Jibril ora tau ngalami ngono. Maksudnya balik Jibril lu. Malaikat mesti nurut, tertib, gak di mental berontak. Terus dekne ketua. Kan iso santai, ho? Jajal mimpin manusa. Ngadepi wong Yahudi, wong Nasrani, wong munafik. Soleh tapi lugu, gak paham. Macam-macam. Ya tapi anak sing soleh, cerdas, pinter gak Abu Bakar Umar gak masalah. Tapi jumlahnya ngono iku mau biro. Sing ngono iku mau biro. Ayo milih ndi? Keliru Imam Syafi'i dalam bab ini jelas keliru. Makanya enggak diikuti oleh semua ulama di dunia dan enggak dianggap khilaf. Yang perlu dicatat enggak dianggap khilaf. Itu diabaikan sama sekali. Sehingga enggak ada cerita Nabi Muhammad luwih afdalu diperdebatkan ulama. Sebagian mengatakan tidak, yang satu mengatakan Jibril. Itu tidak sama sekali dianggap khilaf. Ya, pendapat Syafi'i dianggap gugur. Ya beda loh khilaf. Kalau khilaf itu dianggap masih berimbang, apa? Kalau jujur gugur benar-benar diabaikan. Intinya terus jadi kesepakatan ulama, paham ya? Kalau Nabi Muhammad itu afdol, apa? Afdol. Ya padha iku urung rumat bojo. Kowe meskipun rawani waya iku urusanmu, tapi tetap afdol sing di bojo akeh. Piye-piye ngrumat wong itu akeh luwih ruwet. Apa luwih ruwet? Nah jare kancaku wayah tak. Kena apa ke wayah? Sitok ya cerewet, loro ya cerewet, telu ya cerewet, menisan. Bareng di bojo loro tenan saiki setengah stres. Mergo ya Allah. Mergo dicereweti wong sitok wis kudu sedruk, ora dicereweti wong loro. Lah dia tak gak nambah telu, mah mati langsung. Tapi kira oleh ngritik, piye rata-rata nabi poligami. Kena kuat ya monggo, nek ana sing gelem paham ya. Tapi mbek siap-siap tuku obat anti apa? Lah dikeranya mung sitoke gegere ngono, meneh dikeranya mung telu. Pengno dhewe apa? Nah bener wong Madura, istri saya 2. Tak kira bisa ke istri pertama, kedua. Ternyata jadi ke masjid. Kenapa? Datang ke pertama dimarahin, kedua dimarahin. Akhirnya tidur di masjid, gak ada yang marah. Kemangsane kan roh loro iku iso ngeloni wong loro, malah akhire turu ning masjid. Ya ora mesti lah, tapi tetep kayak ngakoni. Jadi cocok ra cocok kabeh nganggo ilmu. Misale mbok logika, nabi apike wayah ta ora? Kita kudu yakin apike wayah. Nabi lho mbon aku kowe. Mergo kaya ora adil. Beberapa sahabat iku kabundut iku mergo mbela-belani Kanjeng Nabi. Dulu itu ada penculik, ada teroris, ada macam-macam. Kan enggak fair membiarkan istrinya sahabat yang matinya karena bela-bela Kanjeng. Dan dulu zamanan Nahbin, eling-eling dulu itu zamanan Nahbin. Perempuan itu potensi diculik, terus jadi amat, apa? Nah, maka di antara aturan perlindungannya memang Nabi harus nikah ini, terutama yang garwane akabirus sahabah, napa? Garwane akabirus sahabah. Dan itu enggak hanya Nabi, sahabat juga istrinya banyak-banyak. Karena tadi kejadiannya seperti itu. Nah sekarang kan konteksnya berbeda. Ya tetap boleh tapi konteksnya beda. Saiki kok terus munamuni oleh sunah Rasul ya rodok beda, paham ya? Tapi ya tetap boleh. Asal ono sing gelem terus siap-siap rontok-rontok setruk, maksudnya sama ya ora masalah nak. Tuwa ya mau. Di ijazah khusus kanggo ngadepi iku. Tapi ketok ora iso. Oh, skizip ramandi. Tetep kalah no. Iso wong wedok dongani suara cerewet ora iso, Kang. Iki desain asli. Hizib iku barang anyar, iki desain apa? Gak iso dihizibi no. Ya eling-eling ya. Jadi sebetulnya ada pendapat Zamakhsyari yang mengatakan Jibril afdhalu min Muhammad. Tapi semua ulama mengabaikan itu. Napa?
mati. Caranya gampang tadi, logikane mau. Piye-piye Jibril iku penak. Napa? Tapi kan Jibril kok langit ning bumi. Langit bumi ndekne sak kedepan malaikat, no. Wah enak sebab Jibril. Jajal menuso, nak ramangan lesu. Wis mangan dhewe Nabi kudu mikir Bilal, Ammar. Jibril enak, gak butuh mangan, gak butuh nabung. Wah enak lah uripe pokoke penak den. Ora butuh rokokan. Ora butuh utang dhuwit go ngopi. Padahal Kanjeng Nabi ape ra dahar, akhire utang-utang demi ndahari beberapa sahabat. Akhire baju rompine digadekno. Jibril gak perlu. Penak ndi? Penak Jibril kan? Ngono ketua apa? Ndekne ora tau dikritik wong, ora tau aman apa? Aman. Gak ono gosip, gak ono. Makanya tetap abad dadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa afdhalul khalqi anil itlaqi nabiyuna famil anisika. Dewe bamun fa'dil anil munazah. Fa inna afdhaliyatahu sallallahu alaihi wasallam alal khalqi ku bi ijma'il mukminin. Apa bi ijma'il? Meskipun tadi sebenarnya ada pendapat Zamasari tapi enggak dihitung khilaf. Saya ulang lagi enggak dihitung khilaf tapi dibuang begitu saja. Ya, makanya disebut dawe Bahmun fa inna afdhaliyatahu sallallahu alaihi wasallam alal khalqi iku bi ijma'il mukminin. Lawal anbiya te pira-pira nabi yaluna iku nyandingi sapa anbiya ing nabi fil fadli ing dalam keutamaan. Wa ba'dahum lan sause para anbiya malaikatun te malaikat dil fadli kang duweni keagungan malaikat dil fadli. Hada utawi iki ifham hada. Wa kaumun te kaum iku fasalu ge tafsil sapa kaum. Itfadalu krana gawe urutan klasmen sapa kaum. Ya maksudnya setelah Nabi Muhammad urutannya para nabi. Lalu para nabi ini ada klasmennya. Klasmennya misalnya nabi yang ulul azmi tentu derajatnya lebih tinggi ketimbang yang tidak ulul azmi. Terus nabi yang rakakian tugas tentu di bawah yang kebanyakan tugas. Misalnya kok Nabi Musa mbek Nabi Idris, ya keren Nabi Musa tarunge mbek Firaun apa? Tarunge mbek Firaun. Sementara Nabi Idris mlaku dolanan ning swarga, sandale ditinggal ribet. Nabi kok ngono kan gak mungkin Nabi Idris kok nyaingi Nabi Musa. Ini tarung ya Nabi Musa, tarunge gak tanggung-tanggung mbek wong sing ngaku pangeran kan berat. Terus gejolokan mbek Nabi Musa lho terus kok meninggal sandal ya. Padakno aku tarung mbek apa? Firaun. Ya kan ribet kan? Nah ya misalnya Nabi Idris itu dadi ora, tapi Nabi Idris itu keramat. Sampeyan tak critani. Kula sering mate Nabi Idris. Nabi Idris itu lucu, mulyane iku lucu. Sakjane kena ditiru. Kula tertarik niru Nabi Idris. Dek niku mulyane iku gara-gara delok srengenge. Srengenge lho, srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek isuk muncul mbok tinggal turu lho. Kira ta srengenge. Sing nek isuk muncul karepe nyinari bumi, jebule mbok tinggal. Dadi dekne berak dendam apa? Lek cong tak sinari ben gede aktivitas malah apa? Aduh, ngene wong turu esuk ora barokah mergo nyinggung srengenge, napa? Wis saiki ngene, ke wakaf ning pondok lampu. Bayangan wakaf iku dienggo mutolak. Jebule lampu padha nggo turu. Kira-kira perasaan piye? Sesel-sesel. Ngene aku ya sakake kadang mbek srengenge. Lan kula nu isuk ya melek sing nirakati bicara jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Dekne tampil wis kepengin. Kepengine berjasane wong akeh jebule ditinggal. Nah, amit-amit tenan. Untung dia ora hak dendam tugas tadi. Singkat cerita iku Nabi Idris niku memang Nabi Idris itu enggak mungkin afdal kayak Nabi Musa kan tadi ninggal sandal ning swarga kan masyhur legenda Nabi apa Idris. Terus ngakali malaikat. Jadi ketemu malaikat Israel. Cek mati rasane piye? Jadi lucu, karena Idris lucu ceritanya ora ono sing penting. Lucu-lucu. Beda mek Nabi Musa, Nabi sapa? Nabi Musa kan tarung mek sapa? Firaun, Nabi Muhammad mek Abu Jahal. Oh ribet lah. Nabi Idris gak? Mati ku enak to. Yo ora enak. Cek jajal aku pateni. Lucu kan? Lah Israel iki lugu. Lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kowe kan sakake kan semlarat jabut nyawane barno ora wis ngono. Malaikat ora iso mikir. Nah terus piye nek mati? Yo ngene, Mas tapi jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku pengen mati ben apa? Ya ben roh swarga ben neraka. Akhire ketemu malaikat Malik.
Lek Malik aku didono neraka. Tapi ya ben roh ae. Tapi bariku aku terno ning swarga, tapi kudu liwat neraka. Ya, liwat neraka. Bariku wis swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Lah piye? Ya pengen roh wae. Tapi ndekne kekasih pangeran, piye nabi kan kekasih pangeran. Ditutono wis swarga. Kan wis swarga mau metu. Mau metu malaikat protes. Lu perjanjiannya kan liwat tok. Kenapa ndak mau kembali? Ono ceritane. Kabeh ning kitab-kitab suci ning swarga iku khalidina fiha. Mesti akhirnya dipertemukan Israel ya, Malik, Ridwan, debat. Lah pangeran itu fair, ora ono zat sebaik pangeran. Pangeran itu apian tenan. Yo wes. Oh Gusti apa? Liwat tok. Akhirnya liwat. Wes Gusti pangeran jadi juri, maksudnya mimpin perdebatan 3 malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita Nabi Idris ora ono sing penting, maksudnya ora penting dalam bab dakwah, napa? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah karena gak pati terkait ndadani wong munafik, wong fasik ora apa. Bareng debat. Lah ya lekat malaikat kowe roh wong bus warga kabeh khalidina. Iya. Akhirnya ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa imminkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lho aku wis liwat kono. Dadi dekne ku pinter ora gelem langsung bus warga. Mergo dekne ngerti, iki nek ra liwat neraka, mesti prosedur diulang. Akhire dekne lek Malik, aku kepen roh neraka. Tapi iku ya kok liwatno terus nganti do swarga. Dadi disebrangno apa? Disebrangno. Ya malaikat kan sing nguasai neraka ya santai ya tak sebrangno santai. Ambek panitiane kan. Damai. Wes berarti prosedur semua orang pasti nglewatin neraka terlalui. Malaikat Israel tuh. Lha tapi ke matimu perjanjian iku jajal. Lah jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno neh. Gak oleh. Paham nggih? Lho cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ping pindho. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Lan disebut warofa'nahu makanan aliyah. Dadi Nabi itu sak ning swarga nganti saiki. Barokah tadi 3 malaikat di ya cara ora nabi ku rada ngakali ya. Dadi nabi. Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah. Napa wong kekasih pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah bareng-bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat ambek Idris." Salam ora ngaji, cara kasarane salam ora ngaji. Ya wis akhire sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ini kitab-kitab apa? Idris. Karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israil. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik wis ning apa? Malaikat apa Malik? Senang kene wae, wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wis akhire ya wis. Eling-eling mulane masyhur. Anak ceritane kiye-kiye malah elek meneh. Ceritane kiye-kiye malah elek niku kula ora roh kitabe, menawa rada bodoni menawa. Jadi Nabi Idris iku kepen roh swarga dituruti pangeran. Singkat cerita iku dhekne nyeblokno sandal mbah dom, bareng dibalekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek teng swarga. Ya wis dres goleki neh engko nak ketemu metu. Wah ning digoleki ning swarga kan wombok dereng kepake Gusti. Siap ketemu ya. Ngandha nanti saiki bareng takok, "Lah sandal wis ketemu dereng." Terus kula. Akhire ning swarga terus, mergo barange sing karek urung apa? Mulai ora tok bodoni mesti aku. Bodoni wis karep-karep ngono, ora penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu melibatkan 3 malaikat tadi. Kowe dengan malaikat tukang jabut nyawa ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut, aku ben roh rasane. Ya cotok lho yo. Jajal coba wes barang kabudut lek Malik. Aku ben roh neraka. Yo, wis paling enak dadi kekasih pangeran. Malah nek kula niku paling enak dadi kekasih pangeran. Wis ora tau salah, kekasih sing di langit bumi. Aman apa? Mana kok wali-wali jadab ya wah, wali-wali wis macam-macam kan wali ono tamu dipiso ya ono wong tetep parek. Mereka aman ae napa? Dianggap didik. Tapi kok iku bar neraka kabeh lho.
Iya, mesti kabeh kan kudu diliwati. Nek roh pojok iki tok, lho urung kabeh urung tok kono kan. Jadi malaikat Malik nyongkone kabeh ku ya ben roh kabeh diliwati. Padahal dekne ning atine engko nek wis liwat sesuai prosedur. Wa imminkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Kabeh mesti kudu ngliwati neraka. Bareng nduk swarga wis ketemu malaikat itu swarga. Bareng malaikat Malik ngenteni. Lho kok gak metu neh? Ora ono critane swarga metu neh. Nase nek swarga ya khalidina fiha. Akhire malaikat Ridwan sempat bantah. Lah kok syarat mlebu swarga ngliwati neraka? Lho takoki Malik aku wis liwat. Repot. Ya lek kesliwat. Wis sampe pun janjine mlaku-mlaku. Ya tapi ngono iku jenenge wis liwat. Ya wis akhire ning swarga nganti saiki. Ya bisa ditiru nggih, napa? Bisa ditiru. Lah nabi ngene iki kok mbok banding Nabi Musa kan ya ora kelas e, no? Ngadepi Firaun. Bareng Firaun wis kalah Bani Israil iman tapi mbrengkele gak karuan. Ribet gak? Ribet. Mengen cara Nabi Musa ketemu Nabi, kowe enak-enakan ning swarga. Aku sing ngadepi Firaun. Nah, iku mulane hadza wa qaumun fasalu id faddalu. Tentu Nabi kok Nabi Musa itu derajate sak dhuwure Nabi Idris. Wa ba'du kullin ba'du kafdalu malaikat sing ketua ya beda mek malaikat sing ora ketua. Kula waca nggih takrirane Mbah Mun. Hadza wa qaumun minal maturidiyah faddalu bainal fariqain al-anbiya wal malaika faqalu al-anbiya afdalu min ru'asail malaika ka Jibril wa Mikail. Wa ru'asaul malaika afdalu min awamil basar wa hum auliya'u. Wa haulail auliya min awamil basar afdalu min awamil malaika. Jadi kamane nih ketua mbek ketua, misalnya ketuane nabi mbek ketua malaikat, afdal ketuane nabi. Tapi ketuane malaikat ambek wong biasa wali, afdal malaikat. Jadi pokoknya sesuai kelas men. Jadi misalnya wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu wal makna wa ba'du kullin minal anbiya wal malaika qad yafdulu ba'dahum al akhar. Faru asaul malaikati tentu afdalu min awamil malaika. Malaikat ketua kok Jibril ambek malaikat sing ora ketua ya tentu afdal sing ketua. Ya padha nabi sing berjuang tarung lawan Firaun ambek sing dolanan ning swarga ya afdal sing tarung. Paham ya? Wis pokoke ngono. Wis pokoke ngono. Isine apa? Hadza wa qaumun fasalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu. Mulane cara kula tetep paling bener madzhab ahli sunnah napa? Wal jamaah. Nak Quran iku qadim, nggih nak Quran iku qadim. Buktine Nabi Idris iku nggih pun belajar Quran. Dadi kabeh nabi ku tau belajar kitab papat termasuk belajar Quran. Meskipun sebagian tinggo trik ngadepi malaikat Malik. Paham ya? Terus jare Malik apa ben roh neraka? Yo jenenge kekasih pangeran. Kabeh lho sing nyebrang tok kono ben roh kabeh. Nyebrang mlebu swarga. Nek swarga ayo balik wong jare dolan. Khalidina fiha. Tapi syaratnya mlebu swarga kudu ngliwati neraka. Wis liwat. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa itu Idris tidak kembali lagi di dunia. Aku direncana mlebu swarga petakok Nabi Idris aku masuk nabi sing pengen ketemu ning swarga Nabi Idris. Wis ketemu ta urung sandale. Moga aku sekali ketemu tak kena iki. Paling muni kene, ngawur aja ketemu. Oh, no. Tapi apapun lah. Lah dekne dadi keramat, dadi mukjizat termasuk mergo sakake mbek malaikat. Nah iku dekne yo duwe simpati. Nabi Idris itu tau nangis, ya Allah, saya itu kasihan sama malaikat sing ngurusi srengenge. Wong sing ngurusi kewane ribet. Malaikat sing ngurusi kowe ya ribet padha. Ape dikai rahmat turu. Rahmat wae teko wae ngorok. Mulane wong turu iku rahmate pas-pasan mergo sering ngorok. Mulane jare cara wong kuno iku ora keduman apa rezeki mergo ditinggal apa turu. Mergo rezeki iku koyo paket, nek rong ditanda tangane rong dikekno. Bareng wae teko ora ono sing tanda tangan. Akhire diabaikan apa? Ane wong kakean turu rezekine pas-pasan. Nangis. Bareng nangis ditakoki ya Idris mayubkika sing nangisno kowe iku apa? Ya Allah, malaikat sing tugas ngurusi wong ngurusi kewane capek kaya apa sing ngurusi ngene kaya apa capek. Padahal matahari sepanas itu kan ya semuanya itu melibatkan malaikat. Singkat cerita terus lah maksud piye Idris?
atas nama saya nabimu dan kekasihmu berilah keringanan malaikat yang membawa matahari. Akhirnya matahari kadar panasnya dikurangi berapa, walhasil terus malaikat itu yang tugas ngatur matahari itu wajadu khifatan, mendapatkan keringanan. Akhirnya hari itu juga tanya, ya Allah kenapa sekarang saya bawa matahari seringan ini? Bidu'ai abdi Idris, karena kawulaku jenis Idris itu ndongakno supaya kowe diringanno. Mergo sakake kowe. Wah, akhirnya malaikat gentenan nangis. Iku dadi malaikat itu ya duwe etika, di mukafaah apa? Ya Allah, atas nama Idris telah meringankan bebanku, maka angkat dia di makanan aliyah, di tempat yang luhur. Idris beri hak terbang ke alam malakut. Itu terbang no. Bareng ning alam malakut mau terus ketemu Israil, ketemu Malik. Oh, itu awal ceritane ngono. Jadi gara-gara mau saake hamalatus syamsi, malaikat sing rumat srengenge. Iki ana peluang kowe ndonga ya. Apa lah suatu makhluk apa. Jane tengok ya Allah, saake malaikat sing ngurusi santri turu. Kaya apa ambune pas ngorok. Lah iki sing engko nak malaikat iku simpati, kowe mesti diwales apa? Nah, itu awal mula. Nah, nabi-nabi yang urusannya unik-unik gini kan ya ora leveling kaya Nabi Ibrahim. Ketemu Namrud diwobonge tentu Idris bin Ibrahim ora kelas, napa? Karena Ibrahim tantangannya lebih besar. Ya jenenge hada wa qaumun fasalu itfadalu wa ba'du kullin ba'dahu. Jadi Nabi Idris mau cara ning bab dakwah iku ora ono sing penting. Tapi ya tentu tetap beliau nabi ya, tapi kan tetap enggak kelasnya, napa? Mulane temriki wal anbiya yalunahu fil fadli dawe bahmun wa afdaluhum ya ulul asmi. Napa wa afdaluhum ya ulul asmi karena berat wahum Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh semua bagiatur rusul. Ya tentu ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kurang setunggal mestine wahum Muhammad nggih. Ya mestine wahum kurang tambah kan wahum Muhammad wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh. Ngene lho wa afdaluhum ul asmi wahum mestine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam terus Ibrahim, Isa, Musa, Nuh, summa baqiyatur rusul wasairul anbiya ma'a tafdili ba'dihim ala ba'din. Wis gampangane sing ya sing kangelan luwih afdal. Kula kepen ketemu Nabi Idris. Ya sok ben kowe nak santriku kok tak jak goleki sandale sapa? Kowe sekali ketemu tetep niki lho Mbah sandale jenengan pun wong. Monggo nak badhe medal muni. Wah, ribet ono. Iku nak sing diceblokno sandal, ceblokno dom malah ribet kan golek. Napa? Nah, sandal kan cek gedhe, nek diceblokno apa? Dom. Bil mu'jizati uyitu takarruma wa ismatul bari dikullin hutima. Bil mu'jizati kelawan pira-pira mukjizat uyidu. Mulane harokate tak akan ngrubah wingi napa uyidu den kuwatna para anbiya. Napa uyidu den kuwatna para anbiya. Takaruman krana gawe kehormatan. Wa ismatul bari utawi oleh jaga Allah taala likulin maring sakabehane para nabi iku khutima. Niku ampun ngangge kha niku hak niku. Gentos mboten hak mboten kha tapi napa hak. Khutima iku dipastikan apa ikilah ismah. Khutima iku den pastekno apa dzalikal ismah ben dadi mudzakkar ya dzalikal ismah. Nggih balen nggih ngangge hak nggih dipastikan. Mergo nak nganggo kha maknane dipungkasi, paham nggih? Padahal maknane temriki dipastikan. Nggih, dipastikan berarti wa ismatul bari dikullin khutima. Pakai hak nggih napa? Pakai hak. Jadi para nabi semuanya dijamin maksum, terjaga dari dosa besar maupun kecil. Kalau terpaksa terjadi hal-hal yang kecil disebut apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Wa khussa khairul khalqi an qatamma bihil jami'a rabbuna wa ammama. Wa khussa lan den tertemtokno sapa khairul khalqi api-apike makhluk an qatamma. Maksudnya Kanjeng Nabi itu ditertemtokno beliau nyempurnakan bihi kelawan ikilah khairul khalqi al jami'a ing sakabehane makhluk sapa rabbuna pangeran kita. Hanya Kanjeng Nabi yang khairul khalqi yang bisahnya yang tugasnya itu menyeluruh semua makhluk. Paham ya? Misalnya umumnya Nabi kan hanya diutus di kaumnya saja. Kalau Nabi ke semuanya. Umumnya Nabi kan diutus ning para manusa tok, Nabi ning manusa ning jin ning malaikat. Pokoknya semuanya jenenge apa? Wa khussa khairul khalqi ang qatamma bihil jami'a rabbuna wa ammama. Sapa sing nyempurnakno Rabbuna pangeran kita wa amamalan gawe umum sapa Rabbuna. Lane alif eta mriki letak boten alif tasniyah napa alif kanggo ngecolo
swara. Bisa tahu ing kautuse Nabi Muhammad. Mulane fasaruhu mongko te syariate Kanjeng Nabi kula yunsahu. Iku ora iso dinasah apa saruhu biwirihi kan liyane syariate Kanjeng Nabi. Hatta zaman sigote zaman yunsahu den rusak apa zaman. Dadi kamane Nabi ku syariate ora mungkin dibatalkan oleh nabi lain karena nabi sudah nabi terakhir. Lawan nasxuhu ta oleh nasah nabi li syarihi maring syariat liyane Nabi Muhammad iku malah waqa'a tumiba apa nasxuhu. Tapi kalau syariatnya Nabi Muhammad menasah syariat nabi sebelumnya malah terjadi. Paham? Jadi nabi bisa ngerevisi tapi tidak bisa direvisi karena beliau adalah nabi akhir zaman. Hatman kelan mesti. Adzallahu man lahu mana. Adzalla muga-muga nginakno sapa Allah man ing wong lahu kang maring iki lanaskhi manaan nyegah sapa man. Kalau ada orang yang berpendapat syariat Nabi Muhammad itu iso menghapus syariat Nabi sebelumnya. Maksudnya fil furu' ya, tentu kalau tauhid sama semua ya. Kalau tauhid sama semua. Kalau tauhid enggak mungkin saling nasah mansuh karena semuanya apa? Sama. Tapi kalau fi furu'il fiqhi atau syariat itu mungkin. Apa? Mungkin. Kalau ada orang yang berpendapat kalau Nabi Muhammad tidak bisa menasah syariat Nabi sebelumnya, maka orang itu adzallahu man lahu mana. Orang itu harus kita lawan. Misalnya orang wong tetap sholat ning Baitul Maqdis sebagai kiblat dengan meyakini kiblatu Ibrahim, Musa, Isa, lha iku kudu harus kita lawan. Paham nggih? Mergo syariat Nabi menasah kiblat sangka Baitul Maqdis ilal Ka'bah. Wa naskha ba'di syar'ihi lan ing nasah sebagian syariat Nabi bil ba'di kan sebagian sing liya ya ajis menangono sira. Membolehkano sira. Dan internal syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di internal itu juga ada nasah mansuh. Masyhur kan? Nabi dulu itu kalau nyekel gedang goreng misalnya atau nyekel jagung bakar iku wudu. Mergo apa? Api itu simbol neraka. Jadi dulu awal Islam seperti nak bar makan gedang goreng atau mangan jagung bakar iku nak salat wajib wudu. Senajan to urung batal. Mergo api itu simbol neraka. Masyhur al-wudu mimma massadunar, wong wajib wudu nak menyentuh makanan sing tersentuh api. Terus akhirnya dinasah ambek tanpa wudu. Jadi cara Nabi kok menangi wong rokokan ya kon wudu. Dadi nyekel gedang goreng kon wudu, mergo bersentuhan mbek api. Padahal iku mau mantan bersentuhan dengan api, gedang goreng, telo bakar. Apa meneh iku apine kok ngalori. Apa meneh bareng ana komat apa? Kados teng masjid rokokan. Bareng ana komat takbir bariku bluke cek metu. Kula nate ra dhewe ya Allah iku piye. Ana komat terus rokoke diusep-usepno ning pojok masjid terus Allahu Akbar takbir. Dene lali bluke diton. Tengah salat bluke cek. Ya Allah. Lah ngene kene sing wong alim ditakok, "Gus hukume batal ta ora?" Ra melok ngrasakno rokok kon mikir. Lah kene ra melok ngrasakno rokok kono mikir hukume ya ngono. Sing jelas aku muga-muga salatem ra ditampa pangeran awe mrene ngono. Aku dibaleni, tak baleni ngono. Baleni karepmu ora karepmu pangeran butuh kowe ya. Lah iya wong nyekel gedang goreng sing wis ra ono apine wae wajib wudu. Apa meneh nyekel rokok. Lha iku awal Islam. Terus dinasah ambek ngene iku ora usah wudu. Alhamdulillah. Iku jenenge wanas khoba di syar'ihi bil ba'di ajiz ya. Sama dulu wajib qiyamul lail itu maksimal 50% plus. Napa? 50% plus dulu wajib. Jadi koyo suwengi iku kira-kira qiyamul lail minimal 6 jam. Jenenge qumil laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila. Jadi awal Islam malah qiyamul lail itu jumlahnya harus mayoritas. Jadi 50% lebih. Terus dinasah sampai 5 waktu tok. Iku orang menitan, berarti sangka 6 jam dadi pira 2 menit ping 5 pira. Salat maktubah pira menit? Ora ono nek 5 menit aja engkek. Pira-pira sing umume kangkang itu. Oh, tiga akeh temen. Gak sing bener sing jujur. 2,5 ya sama 2,5 ping 5. Dhisik iku bandingan 6 jam qumil laila illa qalilan nisfahu awingkus minhu qalila usid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Lha iku pangeran oleh gojlok umat Nabi alimaan sayaku numingkum mardo. Aku roh jong nak iki ibadah mbok lakoni malah kelaran kowe. Alhamdulillah pangeran pirsa nak umat Nabi sing ini kon ibadah nemen-nemen kelaran. Paham nggih? Mulane nek takok, "Kang ibadah kok biasa?" Nak kelaran.
Mergo pangeran piyambak ketika menasa itu alasannya apa? Alimaan sayaku numingkum mardo. Ya sing top ya wa akharuna minkum yadribuna napa fil ardi yabtahuna ya, dan sebagian itu kalau melek bengi besok mau perang. Berarti kan energinya nanti terkuras. Daripada besok punya aktivitas dan sekian terkurang terus dinasah. Akhire faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Sementing nak bengi iku mbok pira kadare ana macane Qur'an. Akhirnya terus guru-guru kita nyari atno. Dia kali meneh mbek Ki Jawa, minimal kulhu cung. Kowe nak dalu maca kulhu. Niku nggo pengganti qiyamul lail. Ijazah cukup kulhu. Bar saiki ganti kulhu cukup wis apa? Cukup. Ana kiai sing rada engkek tambah kulhu mbek ayat kursi cung. Ana sing rada tarekah kulhu ayat kursi akhir Baqarah muawwidzatan tambahin. Ana sing rada saleh meneh tambahin cung sabbaha. Nak sing terlalu khusuk tabarok. Nah aku fatwaku iku gak mengikat. Pokoke mata yassara minal Qur'an sing gampang. Gampang ya kulhu. Ribet. Ngadepi Islam kowe ribet. Alasannya masuk akal. Allah iku kowe ra taat gak nambahi mulyane Allah. Oh, asake metu tauhid ya, taatem iku ra nambahi kemuliaane Allah. Mane taat sing gampang wae, ora usah berlebih dan faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Wa naskha ba'di syar'ihi lan nasa sebagian syariate Kanjeng Nabi bil ba'di lan sebagian sih. Jadi apa? Di internalnya syariatnya Rasulullah itu ada nasah mansukh. Ajis ngolehno sira, membolehkano sira. Wa ma fi dalan ora ana ing dalam iki lahu elinasi min hudin utahi barang sing angel. Maksudnya hudin iku kekurangan utawa sing dadi angel. Jadi kejadian ini ndak mengurangi derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena begini nggih, nasah mansukh itu satu hal yang dipakai orang Yahudi untuk mencibir Nabi. Jadi orang Yahudi itu cerdas-cerdas. Belum pernah ada peristiwa, ya tentu ini tidak akabirus sahabat. Seorang lagi ini tidak akabirus sahabat. Belum ada peristiwa yang menjadikan orang Islam banyak murtad kayak peristiwa nasah mansukh. Saking suksesnya orang Yahudi memprovokasi orang Islam. Mergo cara pandang gini, ungzuru ila Muhammad, yatahayyaru fi dini, yakhiru fi dini, yukhillu yauman wa yuharrimu ukhra, wa yujibu yauman wa yuharrimu ukhra. Mau dibuli cara saiki dibuli. Delok le Muhammad balamu lho sebut agul-agul jare Sayyidul Anbiya. Muhammad ku bingung, saiki ngomong A sesuk ngomong B. Bar ngomong B sesuk ngomong C. Jadi nasah mansukh dimanfaatkan Yahudi untuk menstatuskan Muhammad itu pelin-pelan. Mulane wa ma lahu fi dzamin ghaddi ini tidak mengurangi derajat Kanjeng Nabi Muhammad sama sekali karena itu yang dimanfaatkan orang Yahudi. Masyhur wa idza baddalna ayatam makana ayah terus ana jumlah muqtaridah wallahu a'lamu bima yunazzil iku jumlah muqtaridah qalu innama anta muftar. Jika satu ketentuan satu ayat tak ganti ketentuan ayat yang lain itu pasti orang Yahudi akan komentar innama anta muftar. Wah, akhirnya belum pernah ada peristiwa yang sekelompok, ya saya ulang lagi ya, tentu ini tidak akabirus sahabat. Orang-orang yang sudah Islam itu terprovokasi Yahudi, mereka oleh provokasi. Dok Muhammad ku bingung. Bar ngomong A kok saiki ngomong B. Akhirnya terus ya tentu yang akabirus sahabat belok. Makanya nasah mansukh kowe nek nggih takrif ngene, kowe nek ben diridani Allah, mlane ridani Allah paling parek ku nganggo ilmu ya, paling parek nganggo napa ilmu. Kena narifin nasah mansukh ngene lho ben ketok bener. Satu ibadah yang dari awal itu memang berdurasi, bermuddah. Paham ya? Mergo nek nasah mansukh mbok tarifi ngene resiko. Iki rungokno ya. Allah itu menentukan satu hukum, bareng dilihat ini kurang aktif atau kurang positif, kurang efektif terus diganti. Kesane kan Allah itu mengevaluasi. Itu kafir ya. Paham ya? Wong Allah kok ngevaluasi. Kan koyo-koyo wah keputusan iku gak pas tak ganti ya. Kan kafir. Sing bener piye? Dari awal Allah nganggep hukum iki memang berdurasi. Paham ya? Setelah durasinya habis ya sudah ganti. Paham ya? Beda kan rasanya? Kayak aku misalnya, kowe anyaran mondok ning kene tak barong, wong Islam anyaran misalnya. Biarno ya gak mangan pager misalnya. Nah, suatu saat tak kandhani, "Cung, salat qobliyah lek ngono." Mergo Islame suwi misalnya. Nah, ngembarno iki adalah hukum sing dari awal tak anggap duwe mudah. Paham ya? Dong ya. Nah, makanya penting ya ulama itu tetap penting terus. Makanya kalau seperti itu ya gamane ngene lho.
ibumu ngerti nek kowe 8 wulan jan kudu dimiki susu ngono. Tapi ibumu yang ngerti suatu saat anaknya ngopi. Nah, ketika susu ganti ngopi itu memang ibumu ngerti suatu saat ini ngopi ya rokokan barang ngono maksudnya. Iku nasa manso apa normal karena masa nyusu wis entek. Lah nek nasa manso wis brewok cek nyusu. Dong ya. Wis pokoke ngono, paham ya. Dong to. Ben kowe ora terprovokasi wong Yahudi, paham. Dadi wong Yahudi malah sing goblok nasa manso iku normal, apa? Normal. Kok kowe ning pondok ini wae diwaseli. Sampe nak tuwek yang ngirimi ibu ngekek ibu, dhisik ning pondok dikai sampe nak tuwek ngekek ibu. Bareng wis tuwek di rumah ibu Iku geblek ta ora? Nganti mulai bojone titipno mboke, putune titipno mboke. Nganti mboke mati. Wong ngono ora ana perkembangan jane apa? Padahal mbokmu mondokno kowe tak pondokno ben suatu saat mandiri ngrumat aku. Jebule nganti tuwek di rumah. Bareng ngelunga, "Bu, niki lho anake putune jenengan rumat, jenenge putu di rumah bae." Aduh bar saiki napa. Eling-eling ya dados nasah manso iku satu peristiwa sing nggo jurus wong Yahudi iku apa wa idza batalna ayatam makana ayah sakjane niku wakaf mergo jumlah mutarida wallahu a'lamu bima yunazil terus qalu innama anta muftaran iku sing disebut pangeran sayaqulu sufaha minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha terus riyen nabi madhep Baitul Maqdis kemudian dimansuh menjadi madhep ke kiblat. Lha iku mangkele wong Yahudi entek ngamek. Karena ketika Nabi madhep Baitul Maqdis iku Nabi iso dinyek wong Yahudi. Muhammad tuh capek. Ya bener Nabi anyaran tapi cek di akhlak. Ya kok kiblate cek anut kiblat kita, rupane Baitul Maqdis Sohrah ya. Wong Yahudi kurang ajar. Muhammad itu yaji'u bidinin jadid. Dene nggo ajaran anyar, tapi cek de sopan. Mergo madhep Baitul Maqdis berarti yattabi'u qiblatana. Dekne cek anut kiblatku. Capek, dianggap di akhlak. Lah Nabi yo tersiksa, mergo Nabi pirsa kiblat lebih tua itu Ka'bah. Mulane jare dawuh pangeran qad nara taqalluba wajhika fis sama. Falan wal yana ka kiblatan taru. Nabi ku pirsa nak Masjid Aqsa mbek Ka'bah tuwa Ka'bah. Nabi tersiksa. Wis cek ngono dianggap anut wong Yahudi. Cara Jawa kan yo mangkel, Nabi ora mangkel, tapi cara umume wong yo mangkel. Akhirnya ya Allah dirubah jadi madhep Ka'bah. Gantiran Yahudi komentar, "Ini taklem dia akhlak kok saya kira dia akhlak menawa." Perkara saiki madhep apa? Madhep Ka'bah. Nah itu berarti nasa manso kan di internal Islam sendiri pernah madhep Baitul Maqdis kemudian rubah ke Ka'bah. Lah iku wa naskhaba di syar'ihi bil ba'di ajis, napa? Ajis. Wa ma fi dzalahu min hadi itu semuanya tidak mengurangi derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa mu'jizatuhu katsiratun khurur minha kalamu wa hi mu'jizul bashar. Wa mu'jizatu ta ibra-ibra mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku katsiratun akeh banget hururun tur jumlorot kaya sinar. Hurur niku pokoke bersinar atau bercahaya. Minha kang iku setengah saking mukjizat kalamu wa te dawuh Allah rupane Quran mu'jizul basari kang ngapesno manusa anil ityan bimisli napa anil ityan bimisli sing ngapesno manusa yang tidak akan bisa mengarang seperti Quran. Wajib lan mantep sira bi mi'rajin nabi lan mi'rajin nabi. Kamar wau kaya oleh ngriwatno sapa para ulama. Kamu harus yakin kalau nabi ngalami mi'raj. Wa bari'an lan bebasno sira. Sok ngangge nun taukid khafifah napa? Nun taukid apa khafifah. Jadi idriban ya wong Arab kan muni idriban pakai nun taukid apa? Khafifah. Wa bari'an lan bebasno sira wa bari'an lan bebasno sira li Aisyah maring Aisyah ke bebasno mimma sing perkara romau kang padha nuduh sapa wong akeh ing ma. Terus kamu harus berkeyakinan kalau Aisyah terbebas dari semua tuduhan. Masyhur kan Aisyah nate ngalami dituduh selingkuh kalian Sufyan Al-Mu'attal. Lah itu kamu harus yakin bahwa itu bohong, itu hoax. Bahwa Aisyah tidak mengalami perbuatan sekeji itu. Ya, di antara akidah Ahlussunnah khasnya apa? Wa bari'an li Aisyah mimma roma. Napa wa bari'an li Aisyah mimma roma. Ya kula suwun iki diwaca napa? Diwaca mulai wa Abdul Khalqi ngantos pas ngaji wa bari'an li Aisyah mimma roma. Kersane napa? Wow nggih napa ada beberapa sing napa? Wae anut kula lah. Piye-piye kula gadah sanad saking Mbah Mun ngantos Said Umar, pokoke ilmu iku nek iso apa.
Sakjane ijazah iku apal, tapi ki tak korting nak iso. Mergo siki kompromi napa? Kompromi. Dadi kalau anak sebenarnya takok Mbah Mun asline nggak ngrubah ijazah nih. Tapi Mbah Mun akhir-akhir iki lan nek boten saged. Ya wis ketok ya mun kula nyang zaman sugeng mun kula nyang. Itu masalah bagi Anda. Enggak masalah bagi saya, tapi masalah bagi Anda. Nyang. Mun mulai Afdalul Khalqi ngantos wabari Andi Aisyah memang